Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala jami' azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa li hadrati musannifi kitab Sunan An-Nasa'i Syekh Imam Al-Hafidh Abi Abdirrahman Ahmad bin Su'aib bin Ali bin Bahar bin Sinan bin Dinar An-Nasa'i Sayyulillahi lana walahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nafsul kuburi wa tikhadhu ardiha. Apa? An-nahyu anti hadil kuburi masajida. Bismillahirrahmanirrahim. An-nahyu iku larangan an ittikhadil kuburi saking gawe kuburan, ndadekake kuburan masajida ing dadi pira-pira masjid. Kuburan dijadikan masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Abarana sapa Suwaid bin Nasrin kolong sapa Suwaid. Anba ana sapa Abdullah bin Al-Baraki an Ma'mar ibni an Ma'marin bin Yunus kolong sapa Ma'mar bin Yunus kolong sapa Arji abarani sapa Ubaidullah bin Abdullah an Aisyah wa ibn Abbas niku kolong sapa Aisyah lan Ibnu Abbas lama nuzila ing dalem semangsane Bismillahirrahmanirrahim. Lama nuzila bi Rasulillah aina jala bihil maut. Lama nuzila ing dalem semangsane den damel sakit sapa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya itu adalah nazala bihil maut, sakit yang membuat Nabi meninggal dunia. Terakhir kali Nabi sakit dan pertama kali Nabi sakit, yaitu Nabi sakit akhirnya membuat beliau meninggal. Fatofiko nuli tumandang sapa Nabi iku yatrohu buang sapa Nabi homisotan ing kemul. Homisah ya kisaun lahu a'lamun, pakaian yang ada badikannya. Jadi Nabi itu memakai batik itu dari dulu juga ada. Mbah saat ini wong Arab anti batik. Sekarang baju harus putih kabeh. Itu adalah pemaksaan tradisi. Padahal zaman Nabi itu ada tandanya. Ya umpama ora kudu batik, nah batik kan identik dengan Indonesia ya. Alam itu maksudnya ada motifnya. Mbah ana gambare, mbah enten polane lirik-lirik atau apa, itu maksudnya. Lahu kedua Nabi ala wajihi ing atase wajah Nabi. Jadi bajunya Nabi yang ada motifnya dilepas dan ditutupkan di wajahnya. Faidan dumadaan ing dalem nalikane faida irtamma ai ihtabasa nafasahu anil khuruji wakila sakhona bil khamisah. Fa idza tamanul indal menalikane sumuk atau panas sapa Nabi sakhona bil khamisah wa akhadha bi nafasihi min siddatil harri. Ambekane nganti ngongsrong mergo sangka panase. Cara mriki sing tepat napa? Sumuk sumuk. Nah, ngoten. Sumuk ki ora asumuk ngamuk ora lho ya, sumuk ki mesti panas ngono. Kasafa kalau Nabi kegerahan, gerahan kok dari ini loro, kegerahan sumuk lah sumuk. Kasafa mongko buka sapa Nabi ha ing khamisah an waji sangking praupane Nabi.
Kala ngucap sapa rawine mau sapa Ibnu Abbas wa huwa utawi utai Nabi iku kadalika kaya mengkono-mengkono idza tamma kasafaha. Nabi itu ketika sakit seperti itu, entah maksudnya apa, tapi itu bajunya ditutupkan ke wajah beliau. Kalau kemudian terlalu gerah atau sumuk, kemudian dibuka lagi. Setelah itu kok sudah tidak gerah lagi, tutupkan ke wajahnya lagi. Tiba-tiba beliau berkata seperti ini. Laknatullahi utai laknati Allah iku alal Yahudi tetep ing atase wong Yahudi wan Nasara lan wong Nasrani. Ittakhadhu kang wis padha ndadekake utawa gawe sapa Yahud wan Nasara kubur ambiyaihim ing pira-pira kuburane pira-pira nabine Yahud wan Nasara masajida ing pira-pira tempat ibadah. Ya, penggunaan istilah masjid ya semua untuk tempat ibadah waktu itu ya disebut masjid. Baik miliknya Yahudi ataupun Nasrani, masjid wong Yahudi, masjid wong Islam. Tapi kan sekarang dibeda-bedakan kan, untuk orang Islam masjid, untuk orang Nasrani gereja, untuk orang Yahudi sinagog, untuk orang Hindu gereja apa? Pura-pura tidak tahu gitu ya. Pura apa candi ya, pura. Karena ning Bali bahasanya istilahnya bukan pura ya, pura. Candi kalau di Jawa Tengah diistilahkan candi, di Bali diistilahkan pura. Ya itulah. Nah, nanti kalau bagi orang-orang Majusi diistilahkan dengan kuil. Nah, kuil. Padahal nek nggonmu wis pakai kuil sing kanggo ngempake platinane kaya kuiling. Nah. Bismillah nek kowe gak kuil kan kae pas bar ngising kae. Nak cewek aja lali dikuil. Padahal kuil itu tempat ibadah, tapi ndak kowe pikirane kuil aku pas cewek tak kuil. Bismillahirrahmanirrahim. Akhbarana sapa Yaqub bin Ibrahim qalan sapa Yaqub hadasana sapa Yaqub ya hadasana sapa Hisam bin Urwata qalan sapa Hisam hadasani sapa Abi ana Aisyah ana Ummah Habibata wa Ummah Salamata iku dzakarota nutur karone sapa Ummah Habibah lan Ummah Salamah kanisatan ing gereja. Kanisatan ing gereja lagi cetha istilahnya kanisah itu kan lebih spesifik gereja. Bukan seperti tadi istilahnya kok masjid ya. Kanisah bifathil kafi ma'badun Nasara, tempat ibadahnya orang-orang Nasrani. Ya, tepatnya apa? Gereja kan itu ya. Kanisatan ing gereja. Endi mau? Ro'ata kang wis tau weruh karone sapa Ummu Habibah lan Ummu Salamah. Kenapa Ummi Habibah itu nama aslinya adalah Romlah. Waktu hijrah ke Habasyah bersama 75 orang Islam, hijrah pertama kan ke Habasyah. Ummu Habibah waktu itu ikut rombongannya Ja'far bin Abi Thalib, saudaranya Ali. Tapi ternyata nasib suaminya Romlah itu ternyata di sana malah jatuh cinta pada orang Nasrani dan pindah agama Nasrani. Jadi zaman itu sudah ada orang murtad, itu sudah ada. Kemudian dia balik ke Makkah bukan untuk mengambil hartanya, tapi untuk memberitahukan keluarganya bahwa istrinya sudah diceraikan. Tapi Romlah nggak mau pulang ke Makkah. Kenapa? Bapak ibunya masih kafir. Maka Romlah pulangnya ke Madinah, menyusul rombongannya Ja'far bin Abi Thalib, menyusul Nabi Muhammad dan rekan-rekan yang sudah hijrah ke Madinah. Padahal ini Romlah anaknya Abu Sufyan. Abu Sufyan itu pemimpin kota Makkah. Sumber masalah perang Badar ya Abu Sufyan, biang kerok perang Uhud ya Abu Sufyan. Tapi luar biasa, Nabi ki ora mikir ngono. Romlah iki orang yang direwangi hijrah tekan Habasyah ternyata dikhianati oleh suaminya. Betapa kecewanya Romlah. Maka untuk itu akhirnya Romlah diperistri oleh Nabi.
kemudian namanya diganti menjadi Ummu Habibah. Lah santri iki yo kudu ngerti ta, Ummu Habibah ki apa ya bojone Nabi. Aslinya namanya Romlah, itu anak kandungnya Abu Sufyan, mungsuhe Nabi. Mau kowe kira-kira tegel ra kowe ngepek bojo anake musuhmu kira-kira. Ya. Powakne tukang nukari aku kok anake pondoke nggonku tak gecek sisan ngono. Mesti pikirannya elek. Nabi enggak. Bapaknya kafir, ibunya kafir, tapi dia muslimah. Bahkan dia tega meninggalkan bapak ibunya demi untuk mempertahankan keimanannya. Maka dia enggak pulang ke Makkah, pulang ke Madinah, mendapatkan kehormatan, diperistri oleh Nabi. Nah, ini termasuk satu-satunya istrinya Nabi yang ketika Nabi meninggal dunia tidak dalam keadaan miskin, dia tetap kaya raya karena memang asli anak saudagar, anaknya pedagang kaya. Itu Ummu Habibah alias Romlah. Nah, sampeyan ya santri ya kudu ngerti sejarah sithik-sithik lah. Dadi engko iso nerangke Ummu Habibah ki sapa to. Ummu Habibah ya pokoke Ummu Habibah. Santri tak kok pokoke ya ngajimu kurang akeh ngono. Dadi kadang ya belajar sirah nabawi berang, cerita-cerita tentang zamannya Nabi ben ora patek ora paham ngono lho. Dadi ngerti oh iki tokoh iki ceritane piye, tokoh iki ceritane piye gen ngertinan ngono lah. Wa Ummi Salamah lan Ummi Salamah iki ya padha wae garwane Kanjeng Nabi. Zakaratan iku nutur kalune sapa Ummu Habibah lan Ummu Salamah kanisatan ing gereja ro'ata kang weruh karone sapa Ummu Habibah lan Ummu Salamah ha ing kanisah bil Habasati ing dalam negara Ethiopia. Dulu namanya Habasah, sekarang namanya Ethiopia. Dulu itu imperium yang cukup besar, kerajaan yang cukup besar, bahkan wilayah kekuasaannya tidak hanya di Afrika. Ethiopia kan wilayah Afrika, itu sampai di wilayah Yaman itu termasuk wilayahnya Habasah. Makanya ketika tentara Abrohah itu menyerbu ke Makkah, itu bukan berangkat dari Habasah sana, tapi berangkatnya dari Yaman. Dari Yaman. Itu yang jengkel, gara-garanya apa? Karena waktu itu dia itu sudah membuat gereja katedral yang cukup besar dan megah, dengan tujuan agar orang-orang tidak ziarah ke Makkah, tapi ziarahnya ke Yaman, ke gereja tersebut. Tapi ada salah satu orang Makkah yang kurang ajar, pergi ke Yaman hanya untuk kencing dan berak. Akhirnya gerejane sing gedhe kuwi duyohi karo disingi. Wah, akhirnya Rabroha ngamuk, ini siapa sing kurang wajar ngisingi gereja iki? Salah satu orang dari Makkah. Sampai anak kamu sih krungu ceritanya kan Abrohah nyerbu Makkah gitu toh. Ora tahu krungu sebabnya nopo kok diserbu. Gara-gara nih wong Makkah yang kurang ajar ngisingi gereja ning gone Yaman. Itu gara-gara masalah sepele. Ya dadi gede wong gereja kok diisingi padahal gereja katedral waktu itu. Akhirnya disiapkan minta izin ke Habasah untuk menyerbu ke Makkah. Ya diizinkan. Ya makanya Abrohah membawa pasukan gajah untuk merobohkan Ka'bah. Padahal sing ngisingi kan ya ora sing ngongkon kan ya ora penguasa Ka'bah. Nah itu efeknya seperti itu. Karena orang Makkah ada yang kurang ajar ngisingi di gereja di Yaman, akhirnya Abrohah nyerbu ke Makkah. Jadi jangan kira perbuatan orang itu tidak berisiko tinggi ya. Kadang itu kalau kita itu berbuat sesuka hati, resikonya bisa lebih berat lagi. Sing ngisingi wong siji sing kena resiko seluruh orang Makkah, bahkan Ka'bah mau dirobohkan. Ora trimo to kono. Terus mau ngisingi ngono tok lho gara-gara ini. Padahal ya nak cara Nabi gampang dikeruk gua ya bar. Tapi enggak, masalahnya enggak semudah itu. Cara saiki didramatisir penghinaan, menantang perang. Langsung ngono cara saiki ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Fiha kang iku ing dalem kanisah tasawiru utahe pira-pira patung. Di situ banyak patung-patung. Lah gereja iki mesti akeh patunge. Ada patung Bunda Maria, ada patung penyalipan, ada patung malaikat bersayap, ada patung macam-macam banyak patung. Faqalan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ulaika setune mengkono-mengkono Nasara
Idza kana ing dalem nalika iku idza kana ing dalem nalikane ana fihi iku ing dalem nasara sapa ar-rajul wong lanang asalihu kang bagus rajulun soleh dalam orang Kristen diistilahkan dengan santo. Mulane ana santo Mikael, ana santo Yosef, ono santo siapa. Kalau dalam Islam mungkin semacam wali itu ya. Syekh, Sunan siapa, Sunan Kalijogo, Sunan Geseng, Sunan Kudus, Sunan. Bagi orang Islam itu wali-wali disebut sebagai wali atau sunan kan untuk orang Jawa. Kalau untuk orang Nasrani waktu itu santo. Santo itu orang suci. Ya kalau dalam Islam mirip seperti wali itu. Makanya jenengan nak kurung istilah santo ngoten niku. Mboten santuy, mboten lho ya. Nah santuy kira omongane canom saiki. Cah do wegah kerja ngono kuwi to santuy ngono. Santo. Nah itu santo. Makanya ada santo, banyak santo. Santo itu orang-orang suci, orang soleh. Famatan uli mati sapa rajul soleh banau mongko padha bangun sapa nasara ala kubrihi ing atase kuburane rajul soleh. Masjidan ing tempat ibadah, tempat sujud untuk ana masjide wa sawaru lan gawe patung sapa nasara tikas suwara tika ing dalem mengkono lah kubrihi aswara ing pira-pira patung. Jadi makanya dalam dunia kekristenan banyak sekali patung-patung santo. Nah gitu. Santo itu para wali-wali, kalau bagi Islam bagi mereka para santo, orang-orang suci itu dipatungkan. Mulane patungnya sak pirang-pirang. Ulaika utawi menggono-menggono Nasoro, orang-orang yang membuat patung-patung dan membuat kuburan menjadi masjid, iku sirarul khalqi welek-weleke makhluk indallahi ing dalem ngarsane Allah. Yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Al fadlu iku kautaman fi ityanil masajid ing dalem nekani pira-pira masjid. Ahbarana sapa amrun aliyan kolang ja sapa marhadasana sapa ya kolang ja sapa Yahya hadasana sapa Ibnu Abi bin kolang ja sapa Ibnu Abi bin hadasana sapa Al-Aswad bin ala ibnil Jariyata al-Thaqafi an Abi Salamah wa utabi Salamah iku Ibnu Abdurrahman Nabi Hurairah tan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Nabi hina ya ruju ing dalem semangsane metu sapa rajul wong lanang min baitihi sanging omahe rajul ila masjidi maring masjide rajul Farijlun tuk tabu hasanatan. Farijlun monggo utawi sak jangkahane sikil. Farijlun bikasri ra'i wa sukunil jim ae qadamun wal muradu khutwatun. Yang dadi sampeyan maca kitab sampeyan kan enten sarai to nggih. Nah, ada makna yang janggal, jangan lupa dibiasakan cari di sarahnya. Nak kowe maca anane rijlun tak buka ning gone komus mesti maknane ya kaki. Mosok arep takoni farijlun mongko utawi sikil ngono. Nah, ternyata kalau kita cari di sarahnya ada penjelasan di situ. Oh, ternyata rijlun yang di sini yang dimaksud itu bukan kaki, tapi napa tadi? Khutwatun qadamun tegese dileman kaki wal muradu, tapi yang dimaksud iku watun jangkahan. Jadi lemaknane yo aja tok manani sikil tapi warijlun utawi saben sak jangkae ya ngono lemaknane. Jadi ada istilahnya apa? Isti'arah, pinjam istilah. Nah gitu. Jadi biasake sampean maca kitab kok maknane janggal, mesti goleki teng sarai, mengko ketemu. Nah maknane katanya. Iku tuk tabuden tulis apa rijlun. Rijlun bi makna khutwatun hasanatan ing kebagusan. Wa rijlun utawi jangkahan kang weneh iku tamhu mbusek utawa nglebur apa rijlun sayiatan ing kealanan. Jadi langkahmu ke masjid itu satu langkah dihitung hasanah, satu langkah dihitung peleburan dosa. Maka semakin banyak langkahmu maka semakin banyak pahalamu dan semakin habis dosa-dosamu. An-nahyu iku bab nenake larangan anman ini saking nyegah pira-pira wedok min ityanihinna saking oleh nekani nisa al-masajid ing pira-pira masjid. Wahai para laki-laki pencemburu,
Jangan larang istri-istrimu untuk datang ke masjid dengan alasan fitnah. Karena kamu mengizinkan istrimu untuk berangkat PKK, berangkat ke pasar, berangkat senam. Apa itu enggak lebih fitnah? Kenapa fitnah hanya berlaku untuk masjid? Lah perempuan itu paling bagus jamaah di rumah sendiri. Karena jamaah di masjid takut mendatangkan fitnah. Apa ora luwe fitnah nak bojomu mangkat ning pabrik? Apa enggak lebih fitnah kalau istrimu berangkat ke mall? Apa tidak lebih fitnah kalau istrimu berangkat senam? Apa enggak lebih fitnah kalau istrimu kumpul untuk pertemuan PKK? Wong wedok ketemu wong wedok mesti anane yo lomba pamer gelang, pamer kalung karo ngrunegi. Iya sing ngono wae. Lucu, alasan fitnah kok kenapa hanya berlaku untuk jamaah? Kenapa kalau untuk jamaah kamu alasan fitnah? Kenapa kalau untuk yang di luar jamaah kok kamu tidak menggunakan alasan fitnah? Lebih besar mana fitnah orang berangkat jamaah dengan fitnahnya wanita yang berangkat senam? Nah gitu. Kula cara kula ngono wae. Wis saiki tok pikir dhewe. Bojomu mangkat senam ora tok cegati dengan alasan fitnah. Bojomu mangkat ning pasar ora tok cegati dengan alasan fitnah. Bojomu adus ning gone kolam renang ora tok cegati alasan fitnah, ya toh. Bojomu ning gone pantai adus ra kita nganggo klambi kan yo ketok ngetok kabeh to ya. Tok foto malah tok edarke ning gone FB ketok meletot kabeh pating plentot. Ngono ora tok anggap fitnah. Tapi kenapa ke masjid kamu alasan fitnah? Wis ora mutu blas. Nah, wong lanang sing ora mutu blas. Nah, wis ben cetol sisan. Hadatsana sapa Iskandar Ibrahim qala sapa Isakan ba'na sapa Sufyan an Zuhri an Salim nabi saking bani Salim qala sapa bihi qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sta'danan ing dalem nalikane njaluk izin sapa imraatu ahadikum bojone salah sijimu kabeh ilal masjid lunga maring masjid falayam nak monggo aja nyegati sapa adukum ha ing imraah wong maring senam ora tok cegati maring pasar atau cegati ning masjid kok tok cegati ki maksudmu bagaimana? Ben rada nesu sithik. Man iku bab nerangake wong ya menawa kan juga sapa mana minal masjid saking minal masjid saking masjid abran sapa Syekh Mansuran kula sapa sakanda jana sapa Yahya. Bismillahirrahmanirrahim. Adat an ibni Jurejin kulan sabini jiri hadasan sahabatun an Jabirin kulan sahabat Jabir kalau dawu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wong iku akal mangan sapa man min hadis sajarah disangking ikilah oh berarti mau mboten man yamna'u man yumna'u dirubah judule man iku bab nangke wong yumna'u kang dilarang utawa dicegah sapa man minal masjid disangking nekani masjid sebaiknya orang ini tidak datang ke masjid kalau dalam keadaan seperti yang akan kita jelaskan. Kala Rasulullah manutawi sapa wonge iku akala mangan sapa man min hadhihi sajarati sanging ikilah wit. Kala ngucap sapa Jabir awalamin ing dalem kawitane dina asuma yo ing bawang. Mesti bawang mentah, wong kok ganyang bawang mentah, ambune sengak, aja mangkat ning masjid ngambon-ngamboni kancane. Iki termasuk dikiaske mangan jengkol, mangan petir, ngoten niku mangan sambel terasi, ngoten niku begitu Allahu Akbar wababe ngambon-ngamboni kancane. Begitu sami Allahu liman hamidah. Bulu ape. Lah ya kowe penak lek muni sami Allahu liman hamidah. Lah sing pinggirmu waduh pete kan ngono to. Waduh ambu terasi, waduh mambu bawang, aduh mambu berambang mentah ngoten. Sumangka nuli ngucap sapa Jabir asuma. Oh niku asumi. Nah asumi yo dadi badale hadis sajarah. Asumi yo bawang wel basoli lan berambang. Maaf kalau untuk orang Jawa itu dibedake nggih. Nak sing putih bawang, nak sing merah berambang. Tapi kalau dalam bahasa Indonesia semuanya bawang, bawang putih dan bawang merah. Bawang putih, bawang merah.
wal kurrosi lan kucai, ngertos kucai mboten jenengan? Kucai kira ngerti? Kucai ya kucai. Alah niku lho napa niku godhong bawang. Godhong bawang napa godhong brambang niku? Godhong brambang nggih. Kucai niku oncelang. Nah, cara iki cah wedok sing ngerti. Cah lanang dadi ora ngerti. Oncelang niku godhong brambang. Nah, godhong brambang kucai utawa cara mriki apa mu? Oncelang. Nah, cara cah lanang diuncelang-uncelang iki pas numpak motor mentel-mentel. Walah, wah aku numpak mobil dalane welek rasane diuncelang-uncelangke. Tapi nggih leres nggih bener nganu. Oncelang istilahnya, bener. Nak sing bakulan ngertos nggih, oncelang nggih, ngertos. Oh, kucai itu oncelang sing godhonge cilik. Nah wis pokoke intine oncelang ngoten nggih, oncelang sing godhong. Ya kayak keterangan oncelang sing godhonge cilik-cilik. Nah, kucai. Ya bae wong mriko sok do digadu. Maaf, kebiasaan orang Arab itu ketika makan sesuatu, misalnya mangan iwak wedhus ngoten niku to, ora lali lalapane kuwi modele oncelang langsung digadu, dicokot ngoten mawon. Nah teng mriki kan dirajang cilik-cilik dipangan. Nah niku mboten langsung cokoti kaya nganu kaya lalapan ngoten niku. Fala yakrobna. Fala yang rep mongko ojo. Menten tadi mboten jenengan, mboten enten nggih. Fala yakrob mongko ojo nyedak-nyedak sapa man akala na ing kita fi masajidina ing dalem pira-pira masjid kita. Orang yang habis makan bawang, makan brambang, makan kucai, makan oncelang, cara saiki diteruske ya sebabnya ning Arab kan rano pete, mangan jengkol, ngoten niku ya aja mangkat maring masjid. Mosok Pak Rento nak pengen mangkat yo sikatan disikati kasih pasta gigi. Jadi kira-kira engko pas pemene sami Allah liman hamidah. Ngono kuwi ora bul. Bismillah. Kenapa? Ya iki alasannya ternyata sangat luar biasa. Fa innal malaikata karena sedene para malaikat iku tata'adza. Ora nyaman utawa tampa lara sapa malaikat mimma saking gondo. Ya ta'adza kang tampa lara minu saking mak sapa al insu menungso. Ya termasuk nak dikiyaske ya termasuk keringetmu sing ambune ra enak dan kuwi yo ganggu malaikat. Mulane kon adus dhisik malaikate do lunga mangko begitu Allahu Akbar tangane diangkat keleh seng malaikate melayu kabeh. Malaikat itu tidak suka dengan bau-bau yang tidak enak. Mulane disunahke nak salat kon nganggo minyak wangi, nganggo minyak wangi. Baratus nganggo minyak wangi. Malaikate ben kerasan. Kowe berarti wis bar mangan pete, mangan jengkol, mangan brambang mentah, ora sikatan ndak urung ngadus sisan. La ilaha illallah. Begitu muni Allahu Akbar abab saka cangkeme ora enak. Tangane diangkat keleke ambune ya ora enak wis malaikate blandang kabeh mesti ya. Man iku bab nake wong yahruju kang metu sapa man minal masjid sanggeng masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten yahruju, yukhraju. Nah ngono. Man iku bab nake wong yukhraju kang ditokake utawa diusir keluar sapa man, diusir keluar sapa man minal masjid sanggeng masjid. Ana wong-wong ning masjid ambune ra enak kon metu. Ngono. Abarana sapa madun musana kula sama radasana sapa ya ibnu Saidin. Kala sapa ya hadasana sapa Isam kula Isam hadasana sapa qatatu an Salim Abil Jadi an Ma'dan bin Abi Talha ana Umar bin Al-Khattab kala sapa bin Khattab. Inakum sedune sira kabeh ayuhan nasu eling-eling menungso iku takuluna padha mangan sapa sira kabeh min sajarataini sangking wit loro. Maksudnya apa? Bathol wa thum, bawang dan brambang. Ma'uro orang yakini sapa kita huma ing sajarataini illa khobi sataini kejaba ing jember karone
Hadzal basolu yo iku ikilah bawang merah wa thumulan bawang putih. Walaqad itu yang yakti temen wus ningali sapa ingsun nabi Allah ing nabi ni Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam idza wajada ing dalem nalikane nemu sapa nabi Allah rihahuma ing ambune basol lan thum minar rajuli sanging wong lanang amaro mongko perintah sapa nabi bilan rajul fa uhrija nulidi usir dikon lunga ditokake fa uhrija nulidin tokake utawa diusir pergi sapa rajul ilal baqi maring kuburan bakek kono wis salate ning kuburan bakek kono wae dikon adoh kono ambune ora enak malaikate marai do lunga kabeh gara-gara kowe. Paman mongko te sapa wong iku akal wis mangan sapa man huma ing basol lan thum fal yumit mongko becik matenano sapa man huma ing basol lan thum tobkhon kelawan den masak. Kalau sudah dimasak kan sudah tidak bau nyengat lagi. Jadi nek kowe bar mangan brambang mangan bawang tapi sing gorengan atau sing masakan ora masalah. Niki berarti sing dimasalahke napa? Sing mentah. Nah kene mboten patos kulino to mangan sing mentah kecuali brambang ketika kita makan sate. Mangan sate biasanya kayak bawang brambang mentah. Ya sing mangan sate enak, sing mambu brambange mentah kuwi sing ora enak, ora enak. Dzarbul khibai iku nerangake masang utawa ngadekake omah tenda fil masjid ing dalem pira-pira masjid abranu sapa Abu Dawud kula Abu Dawud dasana sapa la kula ya dasana sapa ya Sa'idin an amrotane satakulan sapa Aisyah kana biyenana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku darata ing dalem nalikane ngersakake sapa Rasul ayak takifa ing yen to iktikaf sapa Rasul samula mengko salat sapa Rasul asubha ing subuh tsumma dakhalan nuli mlebet sapa Rasul fil makan ing dalem panggonan alladzi yuridu kang ngersakake sapa Rasul ayak takifa ing nyeto itikaf sapa Rasul fihi ing dalem makan faroda nuli ngarepake sapa Rasul ayak takifa ing nyeto itikaf sapa Rasul al asra ing dalem 10 dina al awahira kang pira-pira akhir min Ramadan saking bulan Ramadan. Jadi ada dasarnya pada 10 hari yang terakhir kita disunahkan untuk itikaf di masjid. Cuma masalahnya kita punya anak, punya istri, harus kerja. Akhirnya itikafnya yang enggak sempurna. Ya kalau mau itikaf sempurna ya paling tidak itu ya dari pagi sampai 3 hari tidak keluar dari masjid. Kecuali untuk kepentingan basyariah. Jadi awet subuh sampai 3 hari ke depan. Ya mangan metu hanya untuk kepentingan biologis, untuk kencing, untuk berak, untuk mandi, kemudian untuk makan, untuk minum, itu keluar dari masjid. Selain itu masuk lagi di dalam masjid. Iktikaf niku asli ning ngono kuwi paling sithik 3 dina. Ya mung prakteke angel. Akhire ya ora iso 3 dina ya 3 jam, ora iso 3 jam ya 3 menit lah ning gone masjid ya nawaitul iktikaf. Fi hadzal masjidi lillahi ta'ala rakitang namung 3 menit bar terus lunga meneh. Ya entuk sithik-sithik lumayan to nggunakake usul fikih mala yudraku kulluhu la yudraku ba'dhuhu. Kalau enggak bisa dapat semua, dapat sebagiannya pun tidak apa-apa. Nah yang ngono. Meskipun enggak dapat cintanya, dapat senyumnya pun sudah suka. Lumayan deh daripada wis ora entuk cintanya ijek dinesoni sisan kan repot. Fa amarana li perintah sapa nabi faduriban ulidin dekake. Didekake lahu krana are nabi apa khibaun omah tenda. Di masjid waktu itu didirikan tenda. Wa amaro. Loh kenapa kok didirikan tenda? Lah waktu itu kan masjidnya atapnya hanya apa itu daun-daun kurma. Makanya didirikan tenda. Wa amarot lan perintah sapa Hafsatu Hafsah. Fa umira faduribat nuliden dekake laha krana are Hafsah apa khibaun omah tenda. Mergo Nabi ngedeke tenda ning masjid are Hafsah yo aku yo arep itikaf ning masjid sisan. Falamaro atun semangsane weruh sapa Zainab punya Zainab iki yo bojone Nabi. Hibaaha ing tendane Hafsah.
Amarat mongko perintah sapa Zainab fadriban ulidin dekake laha krana Zainab apa khibaun omah tenda. Akhire masjid kebak tenda, tendane Nabi, tendane Hafsah, tendane Zainab. Bojo-bojo sing liya ngerti ya ngono. Nabi itikaf sing ngancani kok Hafsah mbek Zainab ngene carane aku nek ora itikaf ora iso cedhak mbek Nabi sisan. Akhire do njaluk ngedeke tenda masjid kebak tenda kok. Falamara anul semangsani mirsani dalika menggono-menggono dzuriba laha sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala mongko dawuh sapa Rasul albiro albi istifham albiro ana toh ing kebagusan turid nang ngarepake sapa sira wadon kabeh falam ya takif nuli ora itikaf meneh sapa Nabi fi Ramadan ing dalem Ramadan. Nabi kasihan. Kalau seperti ini model waduh pendak Ramadan mengko wong wedok do ora ning omah turune do ning masjid kabeh lah piye iki mengko. Nah terus bojo-bojone sahabat do ngono sisan ra ya wong lanang do kapiran wis. Wong lanang kumpule wong wedok iki nak Ramadan iki usone bengi tok ndak ditinggal itikaf. Aduh lah disapeh ngene carane. Nabi yo kasihan dengan umatnya. Karena itu waktu kafalan itikaf sapa Nabi asron ing dalam 10 dina min Syawalin sangking wulan Syawal pindah. Dan itulah cara Nabi berdakwah itu seperti itu. Ketika perbuatan Nabi dianggap sesuatu yang harus dilakukan, Nabi melepaskannya agar tidak dianggap bahwa itu suatu kewajiban. Barana sapa Ubaidullah ibnu Sa'idin kala sapa Ubaidullah hadasana sapa Abdullah ibnu Numairin kala sapa Abdullah hadasana sapa ibnu Arubata Nabi saking bapane Isamane Sata kala sapa Aisyah usibati kenani musibah sapa Sa'dun saat yaumal Khandaq ing dalem dinane perang Khandaq perang Parit nama lainnya perang Ahzab Roma pusmanahu ing saat sapa rajulun wong lanang min Quraisyin saking wong Quraisy romyatan kelawan panahan fil akhali Bismillahirrahmanirrahim bismillah fil akhali telengi tengene catatan kaki ini bi fathi hamzatin wa sukuni kafin wa fathi hain huwa irkul hayati fil yadi berarti napa urat nadi yang ada di tangan. Ngertos urat nadi nggih. Ya urat nadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Endi mau? Fil akhali ing dalem urat nadi. Pakai bahasa Indonesia yang dipahami. Fil akhali ing dalem urat nadi kang ana ing tangan. Niku urat nadi itu kalau sampai terputus kemungkinan besar tetap mati. Meskipun nggak harus di leher, ada urat nadi di leher kanan kiri, ada urat nadi juga di tangan. Ketika urat nadi ini terputus, biasanya ya darahnya yang keluar akan luar biasa dan itu bisa menyebabkan kematian. Dia itu kena panah pas gedalah ki nuncepe kena ning gone urat nadi. Fadhoroban nuli ngadekake to masang alaihi ing atase saat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khaimatan ing omah tenda fil masjid ing dalem masjid li auda krana yen to bisa nilai sapa nabi besuk sapa nabi hu ing saat min qaribin saking panggonan kang cedhak karena dia itu rumahnya jauh maka agar nabi menengoknya mudah dikontrol mudah dilihat sampai didirikan tenda di dalam masjid. Idkhalu sibyani iku nglebokake bocah-bocah cilik al masajida ing biro-biro masjid. Barana sapa kutibatun kula ketewa hadasana sapa alaihi sayyidina Abi Sa'idin an Amr ibn Sulaiman azuraki anahu sitni Amr iku sami aku krungu sapa Amr ngabakota data ing ngabakota yakulan sapa abakota baina ing dalem simong sonah nu kita iku julusun padha lungguh fil masjid ing dalem masjid id kharaja dumadaan miyos alene ing atase kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahmalu haling gendong sapa Rasul Umamah binta Abil Asi ing Umamah binta Abil As putune Nabi niki Abil As itu adalah suaminya Zainab suaminya Zainab putrinya Nabi kan ada 4 sing urip barep, nak sing barep lanang kan wis mati.
Qasim sudah meninggal, Thayyib atau Abdullah atau nama lainnya Thohir. Jadi Thohir, Thayyib, Abdullah itu nama satu anak. Itu juga meninggal sejak kecil. Terus Nabi punya anak lagi kan perempuan semua. Zainab hidup, Ruqayyah hidup, Ummi Kulsum hidup, Fatimah hidup. 4 ini, 4 putri. Nah, yang Zainab itu diperistri oleh Abul As. Jadi Umamah binta Abil As ini berarti apa? Cucunya Nabi. Jadi mbah sayang karo putu wit mbiyen wis mula, wit mbiyen mula. Bahkan katanya wong kula dereng gadah putu, ceritane wong sing diputu. Nak Pak Kajile wis gadah putu wis mesti tau iso nyeritake nggih Mbah nggih. Jarine sayangnya mbah terhadap putu itu lebih kuat daripada sayangnya bapak kepada anak. Nggih. Pak mbek anak niku kadang tegel jewer, ketegel ngaplok bareng lho. Tapi nak mbah mbek putu ki ora tegel. Mulane biasane putu luwih cedhak karo mbahne. Wah sengene makne mlayu ngene nyaine cari pelindung. Wah nang ngene nyai mesti ora bisa neni. Makanya biasanya cucu lebih dekat kepada mbah daripada kepada ibunya. Apa meneh ibune gualak no biasane mlayune ngene nyaine. Ngoten biasane mlayune nyaine. Mlayune ngene mbahku ngene. Kong sengene bapak. Biyen nggih ngoten Umamah niku cedhak kalih Nabi. Wa umuha utawi ibune Umamah iku Zainab bintu Rasulillah ya putrine Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masalahnya kita umat Islam kurang familiar dengan istilah cucunya Nabi dari Zainab. Yang kita kenal cucunya Nabi dari Fatimah. Apa Hasan, Husain, keluarganya Hasan, Husain itu lebih dikenal. Kalau keluarganya Nabi dari Zainab itu kurang dikenal di masyarakat. Bismillahirrahmanirrahim. Wahya halih utawi Umamah iku Sofiyatun bocah wedok cilik. Yahmilu halih gendong sapa Nabi ha ing Umamah. Fasolanu salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahya halih utawi Umamah iku ala atigi ing atase pundake Nabi. Digendong kerangkul ning pundake Nabi. Yadhu kang nyelehake sapa Nabi ha ing Umamah idza raka'a indal menalikane rukuk sapa Nabi. Wahyu idulan balikake meneh sapa Nabi ha ing Umamah idza qoma indal menalikane jumeneng sapa Nabi. Berarti iki mungkin ora digendong ya, dipanggul mungkin nggih. Kemungkinan kalau semelene nggon pundake Nabi berarti itu apa istilahnya dipanggul nggih. Berarti putune Nabi niki pas ngimami ngono ki dipanggul. Cah cilik kan seneng. Wah, kula niku biyen ya kelingan niku. Ngimami ngoten niku Mas Bari ngerti abahe nggih sujud pecototi terus ditumpahi. Ngoten niku ya biasa. Monggo ya nek arep ngadeg ya kudu didunke. Nah, cah cilik kan ngoten niku ya. Warahim umine nggih salat ngoten niku malah tumpaki ngoten niku ya ngerti lah. Ibu atau bapak ini pas waya sholat diganggu kaya apa reso nyeneni. Cah cilik ngerti, cah cilik ngerti. Ngerpake mak wis Allahu Akbar tak kapak-kapake reso nyeneni. Mulane ngerti apa awakne peneki tumpuaki dikincot-cotan ngono. Tapi engko nek wis suluk salam linggih anteng. Cah cilik ya mudeng kok apa emak ngger wis takbiratul ihram rawani nyeneni ngoten. Dan niku dunia anak-anak ya harus dimaklumi. Nabi dulu pun berlaku seperti itu. Wa yu'idulan balikake sapa Nabi ha ing Umamah idza qoma indal menalikane jumeneng sapa Nabi hatta qadha sing ngramongake sapa Nabi salatahu ing salate Nabi yaf'alu hale agawe sapa Nabi dzalika mengkono napa yadhuha idza raka'a wa yu'iduha idza qoma. Itu sepanjang salat pertama yo dipanggul, mengko nak waya rukuk diselehke sik tinggal rukuk ideal sujud, mengko nak arep ngadeg dipanggul meneh sampai sebegitunya sayange mbah maring putu. Nah ngaten. Rabtul asiri iku nyancang tawanan perang bisariyatil masjid ing dalem pira-pira cagake masjid.
Karena dulu tidak punya penjara, maka masjid pun berfungsi sebagai penjara. Jadi kalau mendapatkan tawanan perang, diikat di tiang-tiang masjid. Abrana sapa ketibate kata jana sapa alai suan Said ibn Abi Saidin anaus bin Said iku sami akrungu sapa Said Abu Hurairah tayaqul lang sapa Abu Hurairah bahasa ngirim mangke sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khailan ing pasukan berkuda kibalan Najd ing dalam arah-arahe tanah Najd. Najd itu di sekitar Makkah, itu namanya Najd. Fajat nuli teko sapa khailan biro julin kelawan nggawa wong lanang min Bani Hanifah saking Bani Hanifah yukalu kang dicapake lahu kedue rajul apa Sumamah ibnu Uthalin sayyidu ahlil Yamamati iya bendorone utawa pemimpine penduduk Yamamah. Kalau Yamamah ini padahal itu daerah mereka, daerah Yaman niku. Makanya terkenal sekali ada perang Yamamah. Itu ketika Khalid bin Walid menyerbu tentaranya siapa niku sing Musailamah al-Kadzab. Nah, Musailamah al-Kadzab itu terjadi perang Yamamah. Faru bitonuli dicancang sapa Sumamah bisariyatin ing dalem cagak. Maksudnya pada cagak. Min sawaril masjid saking pira cagake masjid muhtasarun ikutin ringkes. Jadi masjid itu waktu itu multifungsi, termasuk berfungsi untuk tempat tawanan perang. Idhalul ba'iri ku nglebokake untuk al masjid ing masjid. Iki ceritane zaman Nabi biyen, aja tocake kaya zaman saiki. Monggo sampean lek monggo lek wah iki sunnah Rasul. Nabi dulu mlebokke untuk ya njajal kowe saiki ngono bualangi karo askar. Ya enggak boleh. Ini ceritanya dulu sebelum Masjidil Haram bangunannya semegah sekarang. Dulu kan ya bawahnya itu tetap tanah. Abarana sapa Salim bin Dawud an ibni Wahbin kulan sapa ibn Abin abarani sapa Yunusunan Indonesia bin Ubaidillah ibni Abdin an Abdillah ibni Abbasin ana Rasulullah iku tawaf sapa Rasul fi hajatil wada indil haji wada ala bairin ing antase numpak unta yastalimu alih ngusap-ngusapake sapa Rasul arukna ing pojoke Hajar Aswad bimih janin kelawan teken kang cendak. Nabi itu ketika tawaf Nabi naik unta. Lihat tadi nak pas lewat ning gone Hajar Aswad ora namung bismillah ya Allah akbar, tapi tekene Nabi disogokke ning gone Hajar Aswad. Bismillah ya Allahu akbar. Ngoten tekene Nabi sing disogokke ning gone Hajar Aswad. Lah mosok sangka unta mang medun sik ngusap le kangelan. Ya tambung tekene diduthukke sogokke ning gone Hajar Aswad. Karena itu Umar bin Khattab pernah menyatakan ngomong sama Hajar Aswad umpama aku ora tau weruh Nabi ngambung kowe aku ora sudi ngambung kowe. Watu kok diambung. Lu ngambung bojo daripada ngambung kowe. Umpama aku ki ora mergo tiba karo Nabi ra sudi aku ngambung kowe. Itu memang menunjukkan bahwa kita memang tidak menyembah Hajar Aswad. Kita hanya ittiba. Karena dulu Nabi pernah menciumnya. Tapi Nabi enggak hanya sekedar menciumnya, mengusapnya juga pernah. Bahkan nutul nganggo teken ya pernah. Tapi yo aja terus sampean praktek sunah Rasul. Haji mbek nggawa teken pentong-pentong kene ngono ya aja. Ini ceritanya zaman biyen to. Anah yuku bab larangan anil bai sangking adol wasira ilan tuku fil masjid ing dalem masjid. Jangan melakukan transaksi jual beli di masjid. Wa anita halukilan sangking cukur gundul. Qabla sholatil Jumat ing dalem sadurunge salat Jumat. Bismillahirrahmanirrahim. Barana sapa Ishaq bin Ibrahim kalon sapa Ishaq barana sapa ya Ibnu Sa'id an bin ajalanya Amr bin Su'aib bin Nabi saking bapak ning Amr an jadi saking banama ana nabi iku nanya sapa nabi anita haluki saking Bismillahirrahmanirrahim sesek
Berarti mboten halkun cukur gundul engko sik goleki tafsire. Anitahakuli julusihim halqatan. Oh, ternyata mboten cukur gundul. Tapi yang dimaksud adalah membentuk halakoh. Julusuhum halqatan kila yukrihu qabla sholatil ijtima'u lil ilmi walil mudzakarati. Dibaleni. Wa anitahallu kilan saking nggawe kalangan diskusi atau kalangan pelajaran qabla sholatil jumatin dalam sadurunge salat Jumat. Jadi enggak boleh melakukan halakoh tempat-tempat pertemuan untuk berdiskusi membahas ilmu sebelum sholat Jum'ah. Ya wis khusus gawe persiapan Jum'ah. Karena mereka punya kebiasaan di Masjidil Haram itu membentuk majelis-majelis pengajian. Terutama habis maghrib menunggu isya itu ada tempat pengajian. Nanti habis isya juga ada pengajian sampai sekitar jam-jam 8:30-9 baru selesai. Banyak ada yang pakai bahasa Indonesia, ada yang pakai bahasa Iran, ada yang pakai bahasa Urdu, ya, macam-macam. Banyak ulama di sana. Dan itu buatan sembarangan. Harus izin. Jadi di Makkah itu pengajian harus resmi. Mboten kaya ning Indonesia ngerwong oleh nganake pengajian saanggon-nggon tiap musala nganake pengajian. Mulane jenengan teng mriko enggak bakalan ketemu di masjid-masjid yang lain ada pengajian-kajian, enggak ada. Ono kajian resmi ya di Masjidil Haram, kalau enggak di Masjidil Haram ya di Masjid Nabawi, dan itu resmi tercatat oleh negara. Orang gerwong oleh nganake pengajian. Po Indonesia apa ning dalan nganake pengajian, ning ngendi-ngendi nganake pengajian. Jadi bersyukurlah karena Indonesia bebasnya bukan main, Sana kalau bukan ulama dan tidak teruji keilmuannya enggak boleh mengadakan pengajian, enggak boleh. Ning kene po nggo serban, nggone udeng-udeng bakul jamu iso nyekel mik kon ngisi pengajian. Sing penting iso nglusu, iso mbanyol kon ngisi pengajian. Ya, di Indonesia itu sangat bebas. Karena kadang orang mengadakan pengajian bukan untuk mencari ilmu, untuk cari hiburan. Mergo wis sumpek uripe. Uripe wis sumpek kok ngrungokke pengajian sing tegang tambah sumpek. Mulane terus nganti pelawak-pelawak wis diundang kon ngisi pengajian. Nek ben apa gawe hiburan. Mulane akhirnya kiai-kiai saiki kadang berubah fungsi, termasuk kudu iso mbanyul mbek kudu iso melawak ben payu ngatane. Mergo napa masyarakat Indonesia itu otaknya sudah terlalu sumpek mikir ekonomi, mikir negara, wawane arep do tukaran. Mulane butuh hiburan. Makanya jadilah kiai yang bisa menghibur ngatane. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Barang sapa jeneng Ibrahim kula isakan barang sapa ya saidina nabi ajalan nang mirabni suhaib bin nabihi saking bapake Amr anjet sampeyan nabi iku nanya sapa nabi anita haluki saking gawe kalangan diskusi atau kalangan pengajian yaumal jumatin dalam dina Jumat qabla sholatin dalam sadurunge salat Jumat wa anisiro ilan sangking tuku wal bailan adol fil masjid ing dalam masjid. Transaksi jual beli enggak boleh. Karena iku larangan anit tanah sudil asy'ari sangking nembangake piro-piro puisi atau sastra syair fil masjidi ing dalam masjid. Abarana sapa kate betul kula kate dasana sapa Alais ibn Sa'din an Ibnu Ajlana an Amr ibn Suhaibin an Nabi sange peneng Amr an jadi sange Amr ana nabi iku nah nyegah sapa nabi antana sudil asari sanging nembangake pira-pira siiran fil masjidi ing dalam masjid. Untuk riwayat yang ini yang dipakai oleh kelompok sebelah, makanya setelah adzan enggak boleh sholawatan karena itu dianggap siiran. Apa meneh siiran nganggo basa Jawa. Makanya berdasarkan hadis ini mereka melarang. Lah tapi kalau kelompok kita kok memperbolehkan Pak? Yono dasare iki dalile sak ngisore arus atau iku kemurahan fi insati syi'ri ing dalem nembangake syair al hasani kang bagus fil masjid dalam masjid. Dadi sok ana sing nglarang kowe selawatan ning masjid bukake hadis iki. Sing hadis sing larang yono, tapi aku nggunakake hadis sing orang larang, sing olehke asal apa syairnya yang baik. Lah saiki tok rungokke sing do siiran ning nggone masjid musala
Kira-kira iwak peyek ngono apa sing apik? Apik to. Ndak ana kira-kira siirane masjid iwak peyek. Kan ya ora ana to ya. Ya utawa terus apa lagune anu apa kuwi jambu alas ngono ya ora to ya. Lagune apa iki? Suket teki ngono kan ya ora ana to ya. Ora ana mesti lagune selawatan ngono. Abarana sapa ketebate kala atasana sapa sujana ani jurian Saidin Musayibi kala ngucap sapa Said marrobos lewat sapa Umar bi Hasana kelawan ketemu Pak Hasan bin Sabit wa walih utai Hasan iku yun sidu nyanyi-nyanyi sapa Hasan fil masjid ing dalam masjid yun sidu jadi itu nasid itu nasid ya melantunkan lagu syair itu nasid huwal Habibul ladzi turja syafa'atuhu. Itu syairnya baik kata buruk? Baik, berarti oleh diwaca di masjid ning musala boleh ra apa-apa. Falahadzun nuli mentelengi sapa Umar ilaihi maring Hasan bin Sabit. Ning masjid nggih siiran pentelengi karo Umar bin Khattab. Tapi Hasan bin Sabit ora wedi dipentelengi ngono. Faqala nuli ngucap sapa Hasan bin Sabit, "Qat satu yakti." Utawa temenan wis tau nembang sapa ingsun, nembang nganggo syair tadi fihi in wa fihi hale iku ing dalem masjid man utawi Nabi Muhammad huwa kang uting man iku khairun luwih bagus min ka tinimbang sira. Cara saiki napa kowe pentelang-penteleng? Napa kowe pentelang-penteleng? Trimo ana wong nasitan ning masjid tok pentelengi. Aku mbiyen ku yo nasitan ning masjid. Nabi ora mentelengi aku, dek kowe mentelengi aku napa? Sumal tafatanu linoleh. Sumal tafatanu linoleh sapa Umar. Ila Abi Hurairah maring Abi Hurairah faqala nuli ngucap sapa Umar asami ta apa ta wis tau krungu sapa sira Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu halih ngucap sapa Rasul dipentelengi lah kan ngerti Abi Hurairah kan orang tua yang paling sering dekat dengan Nabi. Umar yo enggak langsung percaya dengan omongannya Hasan ning kono Nabi Hurairah habare tenengi kowe tau krungu ra Nabi tau membiarkan jajal ajib jawab ana sapa sira anni hale mbela ingsun Allahumma ya Allah Gusti ayada muga-muga nguwatake sapa Allahu ing Abi Hurairah biruhil qudsi kelawan malaikat Jibril ya Roh Kudus. Kala ngucap sapa Abi Hurairah Allahumma na'am nggih Umar biyen pancen niku Hasan bin Sabit nyanyi ning jero masjid siire apik enten Nabi ditokake. Waduh entuk pembela ternyata. Entuk pembela. Umar meleh ora wani mentelengi. Ora nyeneni lho terus nggih mentelengi tok lho. Anak saiki kok wis wani nyeneni apa kowe luwih apik timbang Umar. Wong Umar wi ana wong siiran ning masjid ora diseneni kok terus dipentelengi tok. Ngono kok wong saiki ora namung mentelengi nyeneni ya. Apa kowe luwih apik timbang Umar? Umar ana wong selawatan ning masjid kuwi terus dipentelengi ya. Ndang dikandani Abu Hurairah. Kowe tau krungu ana Nabi dalam seperti itu? Nggih. Nabi gandel mawon ngoten. Ya akhire Umar yo ngalah yo wis ngono. Anahyu dadi sesuk sampeyan nek sing selawatan ning masjid kok ana sing larang weruhno hati siki. Anahyu iku larangan anisati dolalati saking biyawarake barang kang ilang. Pengumuman telah hilang seekor kambing dengan warna seperti ini. Wah ditempelke ning masjid. Aja ngono ya. Telah hilang motor, telah hilang mobil, ojo disiarkan ning masjid ojo. Fil masjid ing dalam masjid ambarana sapa mantun wa bin wala sapa mantun dasana sapa mantun salamata an Abi Abdirrahim kolang sapa Abi Abdirrahim dasana sapa yaduna Abi Unaisata an Abi Zubair an Jabir wala sapa Jabir jata sapa wong lanang yang sutu hale goleki utawa biyawarake sapa rajul Zolatan ing barang hilang fil masjid ing dalam masjid telah hilang
sepeda motor dengan nomor plat polisi seperti ini merek ini, kalau ada yang menemukan harap menghubungi nomor telepon ini akan diberi hadiah sepantasnya. Alhamdulillah ketemu, kasih hadiah Fatihah, Al-Fatihah. Fakola kola mongko dawuh lahu maring rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana wong golek barang ilang kok digolek ning masjid, didongake karo Rasul, la wajata, muga-muga ora nemu sapa sira. Bas, ora ketemu. Oh, barang ilang kok golek ning masjid, didongake Nabi, la wajata, muga-muga ora ketemu. Wes, muga-muga ora nemu sapa sira. Idharusilah iku ngetokake senjata. Fil masjid dalam masjid abaruna sapa Abdullah bin Muhammad bin Abdurrahman bin Miswari Azuri Basriyun iku wong Basrah wa Muhammad bin Mansurin kolang sapa Abdullah lan Muhammad bin Mansur hadasana sapa Sufyan kula Sufyan kultung ucap sapa ingsun li amrin asabi ta ana ta wis tak krungu sapa sira Jabiran Babir laku lang sapa Jabir marwus lewat sapa rajul lanang bisihamin kelawan nggawa anak panah fil masjid ing dalem masjid faqala nuli dawuh lahu maring rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khudh nyekel sapa sira bini soliha kelawan landepane siham kalang ngucap sapa rajul na'am nggih Rasul mlebu ning gone masjid mbek nggawa anak panah. Nabi bilangnya apa? Itu ujungnya yang tajam itu pegang dengan tanganmu biar tidak membahayakan orang lain. Tentu akan lebih bagus kalau jangan masuk ke masjid dengan membawa anak panah, dengan membawa senjata tajam. Zaman biyen kan ada kebiasaan orang Arab itu pergi kemana-mana nyanglong pedang. Kalau nggak nyanglong pedang ya gendong busur dan anak panahnya. Nah, makanya anak panahnya ono ning gone wadai yo aman. Nah ini dalam posisi di tangan. Makanya Nabi bilang genggam ujungnya biar tidak membahayakan orang lain. Nah itu. Nabi tidak melarang untuk membawa senjatanya, tapi jangan sampai senjatamu membahayakan orang lain. Tasbihul asabi iku ngapu rancangake pira-pira driji fil masjid ing dalam masjid. Ngapu rancang paham nggih? Ngeten lho. Ya niki jenenge ngapu rancang. Ngapu rancang itu jari-jari dipersatukan ini. Ini ngapu rancang. Ngapu rancang. Kenapa kok enggak boleh? Itu mirip seperti gaya berdoanya orang Katolik. Kalau orang Hindu kan gini. Tapi kalau orang Katolik gini. Jadi ono tujuane Mas Deno pokoke entuk ngapur rantang seperti itu. Ning masjid kok ngapur rancang kaya ngono, kaya gaya model untuk ngene wong Katolik. Abarana sapa Isa bin Ibrahim kolang sapa Isa kan ba'na sapa Isa bin Yunus kolang sapa Isa hadasana sapa Al-Masu'an Ibrahim anil amasi kolang sapa Amas dal tumul sapa insunana ya insun wa al-qamatulan kamahal Abdillah bin Mas'udin faqala sapa Abdillah lana maring kita asola ana ta salat sapa haulai menggono-menggono nas kul nama tur sapa kita la ora sholat kala ngucap sapa kolang sapa Abdillah bin Mas'ud kumu tanyo sapa sira kabeh fasolun li padha salat sapa sira kabeh fadhhabna nuli budal sapa kita linaku makrona yen to arep ngadeg sapa kita khalfa wentil sakmburine Abdillah bin Mas'ud faja'ala nuli ndadekake sapa Abdillah bin Mas'ud ahadana ing salah sijine kita an yamini saking sebelah tengene Abdillah bin Mas'ud wal akhara lan ing wong wenehan simali saking sebelah kiwane Abdillah bin Mas'ud fasola nuli salat sapa Abdillah bin Mas'ud bi ghairi adanin kelawan tanpa adzan wala iqamatin lan tanpa iqamat faja'ala nuli tumandang sapa Abdillah bin Mas'ud iku idza raka'a dalem nalikane rukuk sapa Abdillah bin Mas'ud
sabbaka mongko ngapurancangake sapa Abdullah bin Mas'ud baina asabihi ing dalam antarane pira-pira drijine Abdullah bin Mas'ud baca lan dadekake sapa Abdullah bin Mas'ud ha ing asabihi baina rukbatahi ing dalam antarane dengkul lorone Abdullah bin Mas'ud wa qalang sapa Abdullah bin Mas'ud ha kadya kaya mengkene sabbaka raaitu wus tau sapa ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam fa'ala aliagawi sapa Rasul ing tasbih. Ini kalau di keterangan lain termasuk wonten ing kene kitab Khazinatul Asrar dijelaskan ini perubahan syariat tapi diikuti oleh Nabi yang melakukan padahal malah para sahabat aslinya. Jadi Nabi itu ketika Isra dan Mi'raj melihat malaikat itu posisinya tasbih, tangannya ngapurancang gini, terus dicepit rukuk, dicepit di antara dua lutut. Nah, lem praktek ngeten-ngeten. Niki Isra Mi'raj model ini. Dulu tuh ketika rukuk gini, tangan dicepetkan begini, dicepit nih gini, tengahnya. Ini namanya tasbih. Dan saya ini yang gitu. Itu dulunya ketika Isra Mi'raj dia asli Allahu Akbar ini. Tapi ternyata di prakteknya ini dia kesel. Ini biar akhirnya yang pelajaran pertama itu sholat bar, mergo merutut terus akhirnya terus gawe sepur tekel kene niku luwih enak. Akhirnya baru sahabatnya matur sama Nabi. Ada yang wadul gitu. Nabi, cara saiki ibaratnya ya bahasanya itu, Nabi ada yang melakukan bid'ah gitu. Apa itu? Sahabat-sahabat kalau sholat itu pegang lutut, tidak tasbih seperti jenengan. Lah kenapa? Kesel Nabi nak model ngono kuwi. Akhirnya Nabi terus njajal dhewe nyekel ning dengkul. Oh iya kok enak ngene. Akhirnya Nabi ikut-ikutan. Yang penting kan rukuknya, soal tasbih atau qabdul rukbah ya sama saja. Tok cepit dengan ngapurancang ya tetep dadine rukuk, tok cekel ke dengkul qabdul rukbah ya padha dadine ya rukuk. Tapi akhirnya yang berlaku sekarang apa? Qabdul rukbah kan pegang lutut dan itu aslinya yang melakukan dulunya awal-awalnya para sahabat, bukan langsung Nabi. Karena prakteknya Nabi itu tasbih sebenarnya. Awal mula pulang dari Isra Mi'raj. Ketika di Madinah ternyata banyak sahabat sing awake lemu-lemu, lan gering model tasbih ya enteng. Lemu kaya kula itu model tasbih ya merucut terus. Ya merucut apa meneh kaya Kang Muham ora ngono kuwi ya. Tambah merucut meneh ya. Wong sing lemu-lemu ngoten niku model tasbih lih kewesel merucut wae. Akhirnya terus Nabi turu-turu kok enak gitu. Jadi cara santri sampean kudu iso ngerti nerangke. Oh iya itu adalah tasbih itu model rukuk zaman pertama kali pulang dari Isra Mi'raj. Setelah di Madinah baru berubah jadi qabdur rukbah. Abarna sapa Ishaq bin Ibrahim kolong sapa Ishaq kan ba'na sapa an-nadru kolong sapa nadr an ba'na sapa subatu an Sulaiman kolong sapa Sulaiman sami itu krungu sapa insun Ibrahim anal qamata la sati anatillahi fadzakarun tur sapa Abdurrahman nah wong sepadane hadis al istilqa'u iku nerangake bab atang-atang ngertos atang-atang melumah turu melumah turu melumah melumah utawa atang-atang apa tidur terlentang nah fil masjid dalam masjid turune atang-atang wedok lemu sisan mantap kan barana sapa ketebatan malikin adini siapin anabat ibni tamimin anami saking pamane abad ana ustune ami iku ra mirsani sapa ami Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan hale wong kang turu atang-atang utawa mlumah fil masjid ing dalem masjid wadian hale wong kang nyelahake dari jelehi ing salah sijine suku lorone Rasul alal ura ing atase kang weneh praktekno Kang iso ra Kang Kang turu mlumah sikile siji rodok didekake terus sing sijine tumpangke istilahé jigang ngertos nggih
turune jigang mungkin sing kiwa sing rada didegake terus sing tengene tumpake ning dhuwure. Njajal Kang praktek Kang. Ora apa-apa gawe contoh. Tidur, kamu tidur terlentang. Nah, sampean tidur terlentang. Nah, temriku. Nah, gitu. Terus sikile sing kiwa didegake. Kowe tidur terlentang, turu to kok ngono. Nah, sikil kakinya yang kiri diangkat. Nah, terus yang kanan tumpangke ning dhuwure. Nah. Lah ini maksudnya prakteknya seperti itu, paham nggih? Nah, lo masalahnya keterangan dengan verbal itu sulit dipahami, lebih mudah kalau dipraktekkan. Paham ta maksudnya ngono kuwi to? Nah, sing ngono kuwi mau paham ya. Diterangke nggo kata-kata niku angel. Jadi sesuk sampean iso rada gaya. Lho turumu kok ngono? Sunah Rasul. Sunah Rasul. Aku wis tau maca hadis Nabi nak sare modele ngono kuwi. Nah, ngono. Jadi kakinya yang satu ditumpangkan di atas kaki yang lain. Kita enak ngono ra kita. Turu mbek ngono kan kita enak ta enje kaya bebas. Tapi yo kudune kowe yo katokan. Kowe nak sarungan tok iso silir. Anomu ikut turu fil masjid ing dalam masjid. Abana sapa Ubaidullah ibnu Saidin kala sapa Ubaidullah hatasana sapa Yamanun an Ubaidillah kala sapa Ubaidillah baroni sapa Nafi bin Umar ana husatune ibnu Umar iku kanana sapa ibnu Umar iku ya namu turu sapa ibnu Umar wa hale uta ibnu Umar iku sabun isih nom bocah nom azbun kang cara mriki jomblo. Nah, bahasa cah nome saiki jomblo. Bujang. Bujang itu cara cah nom saiki istilahnya apa? Jomblo kan, jomblo. Nah, gitu. Waktu itu masih muda dan masih jomblo. Nah, jomblo. La ahla tegese ora ana bojo iku maujud lahu keduwe Ibni Umar. Masih jomblo kok. Ya. Ala di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fi masjid Nabi ing dalam masjid Kanjeng Nabi. Jadi maksudnya biar masjid ya dijadikan tempat tidurnya orang-orang jomblo-jomblo ya. Nah, timbang ning omah pikiran ning langut turu ning masjid malah akeh kancane. Nah ngono. Cara saiki ya turu ning pondok akeh kancane. Nah gitu. Dadi orang kelangut. Sampeyan nak turu dhewe kan mikire sing ora sing ora mikir yo sing wah yo nak ngene mesti enak yo yo nak ngene mesti enak. Bismillahirrahmanirrahim. Al-busaku iku idu fil masjid indel masjid. Baruna sapa kote batu kula atas sapa nata ana utata ana sing lan sapa anas. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-busaku utawi idu fil masjid indel masjid. Iku khotiatun keluputan. Salah itu kamu meludah di masjid itu salah, keliru. Wa kafaratuha utawi tebusane khotiah iku dafnuha ngubur busok. Jadi meludah di masjid itu keliru. Berarti kalau sekarang dikubur kan nggak mungkin. Berarti sekarang apa? Ya dilap. Kamu bawa tisu kamu lap itu. Jangan sembarangan meludah di masjid. Makanya kalau prakteknya zaman sekarang lah kecangkem kadung umur ya Pak bar mangan sate karo mangan brambang mentah hawane arep ngidu ayo idukke ning kantongmu dhewe to cuh ngono to ya. Lah nek wong wedok ya mungkin ya idukke nggone rukoe cuh terus diuyak-uyak ngono. Karena ludah kan enggak najis, tapi ketika kamu tumpahkan di masjid zaman sekarang pakainya granit, pakainya marmer, paling ora LLE keramik to, ya tetep ngilani wong to ya. Wong kowe dhewe idumu kowe kon demek neh ora tegel apa meneh wong liya meskipun tidak najis tapi kan nggigoni njijiki. Anah yu iku larangan an ayatanah qamar rajulu istriatrin.